ketinggal panjenengan menika lho. Wong ayu. Kados pundi? Ketinggal saya. Injih. Kasunatan wanodya menika menawi emosinipun boten saged dikontrol. Menika gampil saya. Kontrol. Harap maklum. Panjenengan anu premen apa sih nggih? Nggih. Oh ngaten. Karena berdasarkan umur juga banyak nikmat yang dikurangi. Oh. Mudah lelah, mudah capek. Mudah lelah. Kados Yayah Sinipi. Tiba Yayah Sinipi. Yen kaya jengak apri ngene iki jek anu. Bergas. Wong iki bergas meger-megerok kon pensiun iki. Sapa sing ngakon? Pengging niku lho. Lancang. Kapake to, kapake. Lancang. Asti. Mbak Mimin. Sepuh umur enggak apa-apa. Ya. Tak doakan panjenengan iso kaya Bu Yati pesek kan. Amin. Sampai sepuh isih kuat rasa. Amin. Wah, seperti itu. Eksis, ya kan? Amin. Nah, itu. Muga-muga umurmu ngantek 150 ya, Lek. Kuwi ora nganti kesel. Umume kok umum kuwi. Ngantek tawi. Terus mungkuk ae. Ora enek kancan. Terus arep ndagel karo sapa? Terus dijengkake cah-cah kuwi. Paling anggere Mbak Mimin tekan 150 pengging wis mati. Lah ya wis ora enek kabeh. Wis ora enek pengging, ya ora? Cio. Lah gak krungu. Umpama dhisik Mbah Imin iki Mas Pengging ora layat. Ora. Wong sik kono. Oh iya. Krungu nggih. Nyerah Semangat Mas Jokres. Iya. Saploke bojone mulai gur kesel. Kaya wis kewajiban to pri jeneng wong semono dina kok ya. Wah. nek kancane bahagia ki mbok yo do melu anu. Nggih. Kok ora iki? Ora. Tanah India kemelyaring Nuswantara pelambangan kemelaring tamani Nuswantara pelambangan kemelaring tamana sari
Lagune apa, Nduk? Gerajakan apa? Geradakan? Kok geradakan? Gerajakan. Gerajakan, nggih. Kayak garapane Liendra kan ya, Mas? Iya. Ah. Sing ndi to kuwi? Lendra campuran susah naik kae lho, Mbak. Ora lho, Mas teh nek garapan luar biasa. Garapannya luar biasa. Tapi orang bekerja itu kan tidak hanya sekedar karya saja, ya dilakoni. Betul. Lah pemimpinane ra gelem prihatin kan ya pengaruh to. Oh lah ya kuwi. Atau prihatin ngongsong-song. Oke, mungkin nek ganti pemimpin iso ganti. Bisa jadi, soalnya Yes. karyanya bagus. Ning Mbak Ida ki gawane Liendra lho, Le. Kok ya betah ngono. Wong bergomsake. pengen support yang disupport gesut. Yo, mangga. Yuk, gerasakan Banyuwangi. Oh, pitik memeti Oh, kok. pitik memeti. Ingkang leres kados pundi? Nggih. Menika nggih leres. Kreativitas kok Nggih, nggih, leres. kok menyalahkan kreativitas. Boten. Malah anu menika kula Menjil lho. saged boten saged kados panjenengan. Lah, nggih. Ha nggih. Wong pitik-pitikan ki ngene ngono lho, lek ngene kok pitik bar dikawin. Lagi pitik klekun kok. Oh, takon. Sir-siran mendek dong sedikit. Iya, betul Inilah sekali. gaya angkong. Kok ya angkong lu. Pos lagi dong. Nah, pose cantiknya mana? Kurang mendek. Mendek meneh. Mendek. Melet sih.
Semangatipun luar mengikuti biasa. ya. Nggih. Masih Heeh, Ida ra lungguh sik lho. Mboten. Heeh, gegojekan karo Mbak Mimin Mbak Apri. Joget pitik-pitikan maka pitik bar mangan rondap ngono kuwi. nah secara speed mungkin kalah sama yang muda yang ngerti yang akui ya, tapi nyatanya pengen mengikuti yang toh. penting kan miroso. Miroso. Wah, sebenarnya Wirogo, Wiroso, Wiromo. Wih, pengging gila nih. Kok iso ngilani itu? Bet iki ngapa, Pak Gur? Bintang tamu lah. Sok Bintang bagus. tamu kok. Kene, maju kene. Ora diceluk kira ya kudu inisiatif sendiri ngono lho. Bawa apa ngopo? Mbak Mimin, Mbak Apri, Nggih. Mbak Ida, Nggih. iki dimonitor karo dulurku lanang Mas Ragil, juragane sop. Oh, Pak. Ya. Ini minta lagu ya kuwi Kidung Wahyu Kalosibo. Oh, Iji. Iki mau ditransfer rekening aku kanggo Siap. Sangka Sini Ratu Mayang. Engkang nyanyi biasanya Pak Lahir toh? Nggih, mungkin ya karo dikancani kuwi rada entek-entek. Oh, siap. Ya. Nek Semoga kon Mas ngancani. Ragil tansah pinaringan kesuksesan. Amin. Bagas waras, Amin. keluargane, Amin. rukun kulawargane. Amin. Bayar terkaper, Yang di area Colomadu kalau mau mampir sop ayam Pak Min cabang Pak Ragil ada di depan De Colomadu. De Colomadu. Masuk gang 100 meter. Kiri ambil kiri. Colomadu ya. Iya, Colomadu. Colomadu. Anak-anak Sanggar Seni Ratu Mayang yang mampir gratis. Matur bae, aku anak Pak Lahir ngono. Ya ra? Ya ra. Ya ra. Nek sing kene sing mampir dipercaya. Lah nek aku anak Pak Lahir, padha tuweke. Heeh, coba diaturke ya. Nggih, Diaturke dulu ya. siap. Diaturke Bisa dhisik, karo ah. aku ya, Mbak? Ya. Nek karo aku santai. Santai. Bayar. Diaturke. Engko gentenan. Nggih, gentosan. Suaraku wis rada entek iki. Siap. Ya. Yo. Ora usah dikoplo lho, Le. Ya ora. Ori. Ori. Gamelane melu siter rebab. Nah. Nah, gender, gambang. Ya, yo coba. Yo, Sanggar Seni Ratu Mayang Indonesia. Yo. Oh, kancane dijakno, Ndek. Wong kok lek ketok men ra rombongan lho. Iya toh. Mirang-mirange kancan iki rombongan. Wong ki aja urip dhewe. Ben ketok menjila ngono. Ayo. Oh, lho sakwene sumbengnya apa ngono? Ya Allah, di KDRT bojone. Ning emang delok sumbeng ya Allah, elah yo. Ah, piye mane. Tukang drum kok guwing. Ora cepet. Pak, tukang drum kok guwing iki piye to? Iya. Yo, hitung. Kalau Sampun. matur nuwun, matur nuwun. Jos, Mbak Lidah lalajan wis. Powernya powerful. Full. Wonderful. Iki mbok menawa gandeng swaraku ya wis koret-koretan dadi dibantu karo adikku Ida Lala. Matur nuwun iki pamundhutane dulurku lanang Kang Wiji saka Laladan Mangkak. Sampun dipun pinangkani Nggih, Pak ampun. Ragil. Nggih, sembah nuwun. Wah, tresnane karo Sanggar Seni Ratu Mayang iki pancen luar biasa kok panjenengane iki. Piye Mas Ribut kok Mbak Ribut? Mbak mau bengesan kok. Mbak Ribit. Ora tanggung jawab benges sira nggowo. Berapa Ngatur ki Mas? apa, Ces? Pak Iya. duit kalau ribut apa ngaturke kowe karo aku manut sliramu. Nere. Dangdut ya ra apa-apa. Dangdut no. Dangdut. Ya, ini kok. Ya. Wassalatu wassalamu alaihi. Sak supaya. Apa buat kan Nggak, nyanyi lagu apa? Manut aku apa enjo? Tenang. Sira aja golek utangan. Berarti wis kecukup. Wis ora dipercaya. Anu ya, Kusuma Wijaya wae ya. Siap. Monggo Mas Ribut. Ayo Isnu. Mas Por. Ayo Ndek. Pengedram guwing kita. Delok iki lho, Mat. Kena kenal foto melambi. Ampun. Mbak Apri, Mbak Imin, Izin. dari Mas Ragil, ini ditransfer buat dalang 1,5 juta.
Kas SSRM 1 juta. Amin. Mas Ribut 500. Amin. Mbak Mimin Apri 1 juta. Sindene 1 juta. Nah, Wah. mati kalau TF 5 juta. Ya Allah, terima kasih. Alhamdulillah. Berkah turah pokoknya. Berkah barokah, Nah, Mas mboten Ragil. luka saya kebak. Nah. Karo bos saya bakoh. Matur sembah nuwun Ayah lancar. Ragil, terima Ya. kasih ayah. Nah. Kasih SSRM tak tambahin 500. Nanti. Ya. Ora. Masuk lah. Oke. Oke, siap. Nah. Tambahin saya, Bu. Oh, iki Mbak Ribut dibatalke sing 500. Oke. Alhamdulillah. Ora. Alhamdulillah. Wes oleh ngemis mau lho. Alhamdulillah. Iki anu, kagem Mas Ribut, Nggih. iki kanggo kasuwargane Mas Ipit nyuwun lagune Bukan Ku Tak Mampu. Nggih, Bukan tak niki mampu. enten sing ajeng nyumbang lagu. Oh, iya siap. Oke, nah, nanti diaturke pokoknya. Nah. Ini maju kene. Nah, Ya. coba. Nah. Yo, cepat. Yo, cepat. Ya. Banyak. gini. Nyuwun dikancani sapa? Iki ning nek arep nyanyi iki, Mbok. Ora. Lagune apa? Puspita Nolo. Yo, cepat. Iya, lo, Ya. iya lo. Durasi. Halo. Yo. Nah. Yo. Di Milio Sinden sapa? Milya. Nak sing Milio Sinden Milio sapa? sing ndi? Mbak Wah. Elvina. Ya. pendek nang Elvina. Sawah. Yo L. Ya. Matamu ya cek waras le. Sapa kae? Pengge. Ya. Yo. Yo, cepat. Iki diaturke sik. Nggih, Nah, bukan tadi tak ada permintaane saka Mas Ragil. Nggih. Wah, kowe Bud. Bukan Ku Tak Mampu. Bukan tak mampu. Bukan Tak mampu. Tak Mampu, ya. Berdosakah niku lak kesini. Ya, ngadeg sik le. Wah, kowe Apa lho ya? kowe dikemateni karo Mas Ragil kok. Wah langke. Ah, iya. Nah, sik biar Wah. dijeblok. Wah, cah sumbing. Ah. Oke. Nyanyekna le. Nah. Apa? Orang apa? Yo, bukan Bukan tak mampu. Tak Mampu. Yuk, dados, yuk. Nggih. Bukan tak mampu. Dipungkasi nggih, Mbak Nggih, Mimin, monggo. Mbak Apri, yo, Adwa, Mbak terus Maya kali. Maya, terus Nah. sinten iki? Mbak Juju. Mbak Juju. Ah. Juju. Elma wis ya. Lah. Ah. Ya, coba. Juju. Ah, anu kabeh ora apa-apa kabeh. Juju. Kabeh El, yo ya, Mbak Ida Adwa. tulisan. Ah. Mbak Ida wis menak. Mbak Ida ora, Mbak Ida lungguh ae. Waton perintah wong tua. Wis tuwa kok jerengut. Ajare Mbak kabeh. Yuku kon ngotak ngatek. Lah iya. Ya gini, yuk pakai musik biar hebat. Sanggar seni Ratu Mayang Indonesia. Yo, isu-isuan. Ya, lagunya apa? Sabar. Ah, coba. Ah. Lagunya apa? Sabar. Nggih. Ya, coba lagunya Sabar. Ah.
Mbak Mimin, Mbak Apri, Mas Wibut, anggenipun kula panjenengan sedaya nipun para warga laladan Sungkur Manunggal, kok menawi wonten lepatipun nyuwun gunging pangapunten. Nggih. Mugi-mugi lancar samengkawesipun. Amin. Nggih. Kula sak rencang nyuwun pamit. Nggih. Panggen malih wonten taun ngajeng insyaallah nggih. Amin. Amin. Ya, wilujeng kondur pinaringan kawilujengan keselamatan. Semulut aman dangi jero pasarean menani madono remuremu Undi ana parigawe apa sawise kowe ngadhep ana ngarsane sinuwuning Wirata Prabu Bagindara Raja Mangsapati bareng kowe nyaketi ana ing ngarsaning pun bapa kok mbrebel waspamu Kunti Gaginggal matur ana apa wonten pangandika ing dawuh wonten menapa Kanjeng Ibu wonten menapa Kanjeng Ibu wonten menapa Kanjeng Ibu ana apa Kanjeng Ibu kowe aja susah aja nangis yen to Kanjeng Ibu nangis Kanjeng Ibu susah aku yo melu susah lho Kunti Gage enggal matur marang pun bapa apa wigatine lan apa dawuhe sinuwun ing Wirata Kanjeng Eyang kapejalno kemawon kula nderek Kanjeng Eyang Perkara mangus wong hambreng kadya karunaning kaswase Haning marga memalot gong Gaginggal matur ana apa Kunti injih nemban malih-malih menapa anggen kula marak sowan wonten ing negari Wirata mundi dawuh lan timbalanipun sinuwun Bagindara Raja Manswapati bilih dinten samangke sak sampunipun ingkang wayahipun Bimasena saged ngawilujengaken negari Wirata Bratasena dipun ganjar bumi inggih menika wana mertani kasuwun babat alas mertani kasuwun yasa negari wonten ing alas mertani kamangka Premban alas mertani menika alas kang gawat kaliwat-liwat wingkiting kepati kok menawi jalma mara badhe temekaning pati menapa mboten ateges menawi to sinuwun Bagindara Raja Mangsapati badhe ngloropaken dhateng wayah-wayah paduka para Pandhawa Premban Gunjang kanjing langit kelap-kelap katon nirgirincane alis Risang mawe gandrung
Aja cilik atimu, aja sungkawa ing penggalih. Kunti, wonten pangantika ing adawa Premban. Mbok menawa iki dadi pancatan. Pancatan kanggo kamulyane anak-anakmu kabeh para Pandhawa. Ayo, yen kaya mangkono dawuhe sinuwun ing Wirata. Ayo, bebarengan tak derekke tutna lakune pun Premban. Aku bakal sumusul marang anakmu si Bimasena. Monggo kula dherekake. Puntadewa Janaka kembar. Kula wonten pangandika ing Adawu. Wonten pangandika ing Adawu. Kula wonten pangandika ing Adawu. Kula wonten pangandika ing Adawu. Premban. Dina iki ayo tutna lakunipun Premban. Pune yang bakal sumusul marang Kadangira Bratasena nanggone babat alas mertani mung wae Permadi. Wonten pangandika ing Adawu, Eyang. Kowe minangka dadi cucuk ing Ayuda, disi ana laku, mbok menawa ana ribandil kang bebondetan, sira kang kudu bisa ngrampungi perkara iki. Iki ngestaken dawuh. Pundi ayo bebarengan tedak ana ing ana mertani monggo kula dherekaken Premban. Pametari warsitaning ati cuman tokohani rupu tangga